pesonamu. Yuk, yuk. Yuk, tintai kelas. Yuk, yuk, kira minggir tabrak. Yuk, kira minggir tabrak. Yuk, kira minggir tabrak. Yuk, kira minggir tabrak. Yuk, ya, oke, oh iya, oke, osik, oja, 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 oh iya, oi, opa, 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 oh, ilmu kasektening padha najan mung tunggal nanging merga kahanan donya den putih ceke paningale iki arep keras-kerase le perang e mah. Oh, bales iki terakhir bales. Iki jaranan wis. Wis, Dad. Wis tenan. Iki ra jaranan iki, belo-belonan. Ora tenanan iki tok-tokan. Oh, ngono. Ngono ki. Kenapa tenan to? Asik. Jatolo jadi untung cara nyandok bajul keri siji tolo jatolo jadi kuntul cara nyandok bajul keri siji abang-abang gendero ondo sangsite kuburan mayit kami abang kotondo asik wadah bubur ke golek duit. Jatol jadi kuntul cara banyak nak bajul keri siji tolo jatol jadi kuntul cara banyak nak bajul keri siji abang-abang gendero londo kuburan mawit kami abang kita mata beda bubur ke golek duit. Asik.
nak jahe jatol jahe di kuntol jare panyandok embajul keri siji tol jahe nak jahe jatol jahe di kuntol jare panyandok embajul keri siji abang-abang gendera londo akan siti kuburan mayit lambi abang gitondo motong bedak bubur iki golek duit. Yo, Mas yo, pintenge. Yo, kita panggil artis kita sekop wetan kali. Yeay! Oh, iya, iya, oh ya. Ya, ya. Oh, iya. Detek dia kayak koyo Aryo Penangsang. Wah, gagah yen pewayangan koyo Raden Gatotkaca. Ya. Sing putri koyo Dewi Sri Kandi. Yeay! Ayo, ya. Oh, iya, iya, iya. Yo prakancana weruana rukun Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa ayo prakanca ngaweruana rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat pat poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji wajib nangin lanang wadon lurung ilmu wajib nangin lanang wadon lurung ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu wajib ainalan wadon lurung ilmu wajib ainalan wadon lurung ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu Biku ngasale agawe menang Biku ngasale agawe menang Namung sunah
namung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Setunggal panyuwunan lagu saking Mas Ketua Kitno nggih. Nyuwun lagu Apa gimana? Loro Bronto. Loro Nggih. Bronto. Kelaras kelingan jaman semono nalika narik Kopata Abang pernah dilarani karo wong Progowati jarene loro atine ngono lho maksude iki aja sing anu. Terus apa no? Oh, hah? Aduh yai ralilo atiku Yo tinteng ke Mas. mengamar kong kota petres naku nolan wengi seliramu tak tunggu pemanasan sih. nanging jawabanmu Masih bersama di hatiku kecaku bakono tresnaku ramong gawe bingunge atiku urip lan pati among kanggo sliramu doca ayu kotek hatimu among ati iki ra ono sing nambani saliyane sliramu pujane ati tresno iki kinawa tekaning pati dok cahayu tekandane ati senadyan tong nganggo korban nyong gesliramu aku mesti lilo kerewangi atau keluarga nanging piye malah gawe lara asik salilo atiku tresnoku awan lan bengi sliramu tak tunggu nanging jawabanmu larani atiku aduh cahayu timbang ngono tresnaku ramo asik. bingung urip lan mati dosa ayu kotek among ati kira ana sing nambani saliyane sliramu pujane ati katresnanku riko tekaning pati dosa ayu aja gawe kandulan ing ati senadyan tong kanggo korban sliramu aku mesti lilo dari wangi atau keluarga nanging piye malah gawe lorong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum di setiap Hey, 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 hey. nyawa. Waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap ada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Rek-rekan. Burung ya Irfani. Tapi yo, siap yo, ya Irfani yo. Kira ya Irfani sih kita pemuda mau. Ya. Turuti. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mubiar-mubiar gemilang, aja sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce-ronce kembang, wangine mubiar-mubiar gemilang, aja sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Monggo, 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 monggo. Hey, Monggo tinggal kang sedo. Ora pira ning alam donya. Kowe ora kena semaya. Yo, ya Irfani roce-roce kembang. Wengine mubiar-mubiar gemilang. Aja sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Irfani roce-roce kembang, wangine mubiar-mubiar gemilang, aja sira menga-mengo, miturut dawuhe pangeran. Ora, iki bar ketuane Teguh kok rada enyeng. Ki mumet Rusak ambil kabeh iki. No, bar kowe ora tau melu ki Teguh ki mah ngrusak acara iki. No, seneni no. Nek aku ora trima kok no. Yakin. Bolo-bolomu saiki mah kentir kabeh kok. Yo, iki wah iki anak buah Teguh kudu anak buah Ketno kok iki manut turu Teguh kok iki keduan. nonton sih, balik dak kudu sing apik. Heeh. Iki saiki ketuane iki Teguh apa Ketno? Oh iya, ayo toko jejal. Jejal Mas Rudi. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Asik. Urip mulya mulya kaya ndok suwani. Urip mulya mulya kaya ndok suwani. Yen ten catur prantane ramari-mari. Yen ten turut munggah swarga buka kuri. Yen ten turut munggah swarga buka kuri. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya ndok suwani. Urip mulya mulya kaya ndok suwani. Yen ten catur prantane ramari-mari. Yen ten turut munggah swarga buka. Ora. Yakin. Nek Teguh karo Ketno ki mbiyen ki sak perguruan Ji.
Sapa guruan mosok ya Irfani ra ngerti. Ya sajake arep dadi jan iki. Heeh. Saya bengi jan. Arep dadi jan. Jane sing njaluk Sih. sapa ngono. Kayak Nek kepiye to kok mah cincin-cincin Weh. banjir apa piye kuwi? darep ngerine wae kita pemuda saya. Oh, Oh, banjir. oleh apa Dan? Nang buri oleh apa? Kuwi sekar muda malahan. Sapa kuwi? Sing joget sapa? Bapak Lesai. Zaman cilianmu berarti ya? Oh. Ayo Bu, muji boko oleh soko kok ayo mesti teguh kenal. Bapak ini ketok. Wes. Ketok bagian apa ketok? Heeh. Jenenge apa mbiyen? Siswa muda. Oh, siswa muda. Bongo. Oh, adi siswa. Yo, terus ke yo. Kita pemuda. Yo. Sik, ki ngombe ki ketuane. Ngombe neh. Kebakaran dhewe kok. Musim muda wis ana kebakaran iki. Kita pemuda. Yo, Adi Siap, Bro. siswa. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita.
Mari-mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Yuk, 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 yuk. Asik. Shake.
nyanyi. Kira iso dawa deh. Iso. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Yo. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Oh. Sambil komat-kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Putih lalu. Eko sikit dengan banyu nih mau cepake nggo kembang ora? Wes, no kene iki no ngarepan. Wes, wes cepake. Iki tekan apa iki mau dengan segelas air putih ngono. Ateruske apa baleni saka ngarep? Baleni meneh. Dukune nesu. Yo, Apa? Jadi lan dadi.